Sarono oh sarono wong desa sik rekoso. Sarono oh sarono sik penting ora lali donga. Ben urip tetep toto, ben urip ora kuciwa. Sarono oh sarono wong desa sik rekoso. Wah, golek dit nanti ki ya. Wah, iki saiki mumet golek dit ki nang ndi ra ono guys. Nang ndi meneh ya ki wonge wis bunder. Kahanane semrawut. Mbulet ngalih-ngalih ra ono. Mbulet pada cilok ngono enak dipangan wis. Wah, tak gawe cilok wae po ya. Malah didol ra ya. Payu sak payu-payune. Wah, nang desa ki sing arep tuku ya sapa ngono. Ana payu-payu mung diutangi. Tekor meneh. Wah. Ketika iki piye biasane ndidit kok ndengaren ra ndek duit. Wah, jan ono apa ya wong cah nom-noman kok ra ndek duit. Jian. Gek ngeslot po ya main. Wah, nek ngeslot ya wis tobat sontek-entekan tenan iki. Ya Allah, muga-muga anak-anakku ora dadi korban slot. Nek menang ya ora apa-apa ning aja nganti kalah. Duh, mah dadi kepengin slot ya iki. Duh. Wis sing sabar di aja nganti kebablasan dadi korban slot. Menang ya ora apa-apa ning nek ya menang nek kalah ya mengentek-entekan. Walah jen abot tenan kahanane uripe. Wah, kayak ana Pak RT kae, mbok ana solusi. Dadi saksi Sukoharjo nunggu wengi. Walah, harus diparani ro bekti. Tak kira ngopo jebul ngabari arep ana arisan. Ya kuwi masalahe, kok ya pas ora ono duit. Sik. Karang medinane ya ora tau nyekel duit nding. Mungkin ndak iso apa meneh ya. Arep milih bapak pengen milih aku. Sekarang aku ya gambaran dedet. Wah, angel tenan iki. Wis pokoke kudu golek duit iki nggo arisan sesuk iki. Wis tak mangkat saiki, ndak rawok sedo oleh duit iki. Wah, kayak Pak RT jalan satunya mung Pak RT kayak turah duit kayak. Wah, tak jajali mosok pisan-pisan ra gelem nalangi. Ya, kayak marsudi kar ngopo kayak? Pun ket wae napa Pak RT? Ya, urung piro iki mau gentis aku. Wonten apa Pak RT? Tumben. Wingi bekti tekan kene urung wingi. Nggih sampun Pak RT wingi pun dugi iki nggih ngabari wonten arisan tenggane Kangkar lan ngrembak pitulasan. Ya, jarene wis tekan kowe kok urung ngabari si bekti ki piye. Wah, nggih duka Pak niku. Kula mboten ngertos sik niku. Ya, napa ya iki kok sak ngan kok ora lek teko iki. Nggih mengke Pak RT kok kelingan sesuatu. Sesuatu apa iki di? Ngeten Pak RT wingi bekti niku ajeng nyilih harta kula. Ya arep nyilih piro kira-kira?
Nggih, namung 50.000 Pak RT ning nggih niku wau. Kok niku wau kuwi piye kok muter-muter kabeh iki? Nggih, namung muter-muter nggih mumet to Pak RT. Ah, kena iki piye to ya kok aku malah bingung dhewe iki. Oh, ngeten Pak RT kuwi buktin ajeng ngambil arta kula 50.000. Terus kepiye kuwi arepe? Angene wae nggih nek ajeng ngambil arta 50.000, aku lho nggih ajeng ngambil artane bekti 50.000. Ya nek ngono kuwi carane ya mbok wae sok nek malam minggu paing wae iso. Nggih saged Mang nggih saged mboten bayar. Ya pokoke sesuk kuwi do mangkat kabeh rembugane arep 17-an iki lho. Tak usahake teko tak usah golek duit. Ya wis ngono wae sesuk kowe ngeterono suket nang nggonku sesuk kena nggo tambah-tambah ngono. Pun maturun Pak RT, kula tak capcus badhe pados suket. Nggih pun Pak RT kula tak mangkat rumiyin. Ya ngono wae kono mangkat to. Wis rasah nggo topi, ajar panas. Loh, apa kae? Lah apa kae kok do turu nang kono? Kae turu pos semaput. Waduh. Kok iso dong glintek kaya ngene iki. Wah, sajae nyaman wong urip kok do penak banget. Halo, permisi, piye kabare? Waduh kok kaya ngene angel gugane iki piye iki? Wah, jalan satu-satunya ngene. Weh, tangi, oke duit. Ayo lek rebutan. Dite. Loh, endi dite? Wah, kapusan kowe. Wah, Buel gedes kowe. Wah, buel gadah tenan kowe maksudé. wah. Wah, iki jan maksud iki. ini ganggu tenan Ganggu iki. wong tenan iki jan. Ngerti itu gak turu penak-penak ya. Ganggu wong. Wah, ganggu wong wae iki. Maksud iki jan. Malah kan kok bareng-bareng le omong. Wah, iki jan wis ra cetha-cetha tenan iki jog jan wis. Mare judeg tenan iki. Ya lek bali wae kan potong golek ngeleh iki ora ngerti dalane iku ndi iki. Ya wis yo wis tenang pikirmu. Kowe mau tak wae. Wis kowe mesti tekan omah ya. Oke, siap Kang yo lek gas ya. Piye ta iki? Wong arep mangkat. Ning mangkat nanti ya. Walah, mangkat tok ora ono tujuane. Ku malah yong ya. Sik tak pikir tenanan ambil. Det nanti ya. Sasah bingung tak ngarep wae nang sawah. Kok ora ya no didol. Walah, tiwas saka sawah, tibake arep nang sawah meneh. Jan angel. Sejong iki saran-saran sik panase koyo ngene ngentang-entang jan. Iya Kang iki leren-leren sik iki panas kok ngene.
Walah iki gak tekan nganti to Jogja iki. Gak kowe ngerti ora iki engko lokasine dalan. Duh, kita kan dari ngerti dalane kowe iki daerahmu kok malah kita iki. Ya wis lah Jog, tenang wae. Wis yo gas nah wae. Sik Kang iki wah aku rasane weteng kuwi wis tenan pelan-pelan di Madang ya mata jak mbakku nanti-nanti. Welo Jog, nganu wae nak seleng-seleng wae lah. Berangkat wae engko nak selak weteng omah keroncongan nek ora berangkat gas mulai. Lho Kang iki 3 dina lho Kang Ramadhan tenan iki wetenge lek keroncongan iki. Wis jan kowe iki Jog. Angel jan wis yo gas wae yo. Ya wis Kang yo tak mat kowe dalane penting ora kesasar iki. Kok tak tunggu-tunggu ra teko ki piye ya wingi tak kon ngundang warga kabeh iki dengan persiapan arep pitulasan iki. Ya ben iso wargaku iso teko kabeh wong iki programe iki tahun iki rada kacek lek posisine ya tempatnya nang RT 44 bukti nanti ya iki ben koyo lancar arisane sesuk kan anyaran meneh iki ya gandeng iki programe rada butuh duit akeh ya duite sesuk dikumpulke do ora utang meneh iki. Wah kok rada suwe iki apa lali liku weling wingi tugase kae ya kan memang sak RT sak kampung ki kudune ya ora nganti suwe kaya ngene iki ya walah ya sesuk tak tunggune sak tekane wae gandeng iki ya mungkin ada kesibukan liane cak tak makani pitik dhisik kae kita wis do teng pertok. Sarono ning omah pring pinggir sawah. Adem nanging Iki kan nanti Kang kok dalane kok ngene iki. Loh. Wah, Jog iki kok mah entuk jembatan kok ngene iki ya. Dalane iki tak bener kok. Loh, iki bener lah dalane Kang bali dhewe iki. Waduh, iki kesasar tenan iki. Gak kleru dalane iki. Wis tenang Jog. Wis ora bakal kesasar iki wong iki wilayahku. Santai wae. Oke Kang, sepenting aku mat kowe, sepenting tekan omah aku sama Madang. sarono ning omah pring pinggir sawah. Lalan wae dhisik Jog. Kok ndak semapun diteruske iki panase kaya ngene. Malah Kang gagak iki tersesat meneh iki. Pas tekan omah iki. Wes pokoknya nganu Jog, tenang lo bae pikirmu. Wes ora mungkin lah nek tersesat, santai wae. Jos jujur pokoknya. Iya Kang iki percaya kowe ngerti dalane tapi iki kan sepene lho ketemu dalane iki piye ngono lho. Waduh, gagak iki tersesat tenan iki ya. Gagak piye iki kok. Wes Jog, tenang yo, gas. Dalane engko tekan omah wis pokoknya tenang wae. Malah Kang antak kowe iki muni tenang karo aku antak ping 44 iki piye iki antakan iki. Wah Kang iki jam pira iki antak kene iki. Wes tenang no Jog. Saiki lagi jam 9:30 10. Lah kita kan iki kan kok jam kok antak kleru jam 9:30 10 iki piye iki. Loh, piye to Jog iki? Ngerti jam ora to jane iki? Malah Kang ayo ngerti jam tak aku nek
ana sekolah ya rugi le sekolah ra nganti jam kok. Lah nek berarti jarum pendek 09 terus jarum panjang 06. Lah kuwi jenenge jam 09 punjul pira, Jok? Ya jam 09 punjul setengah 10 to, Kang. Lah kandhane jam 09 punjul setengah 10 kok kandhane kok. Lah, iki sing bener ki aku kok kowe, Kang. Lah, ki kok kaya ana sing wago ki peti iki. Wis pokoke rasa mikir jam pira-pira wis iki pokoke lah. Berangkat wae, bali. Loh, HP ku kok muni iki sapa ya iki? Lah iki sapa iki? Halo. Piye iki tekan kabeh to iki kabare? Loh, kok malah lali iki piye ya? Walah ti. Ya, sesuk malam minggu paling arisan ya kabari kabeh ngono. Ya wis ngono wae tak lanjut iki. Iya teh iki jam 09 punjul setengah 10 iki. Waduh, malah mumet iki. Sarono ning omah pring pinggir sawah. Adem nanging mulya atine. Senajan urip marat nandang loro. Cerita ini dari wong desa, namanya Kang Sarono. Hidup sederhana wis kulino. Muga-muga Gusti tetep penjaga, jaga aku saka tindak seolo. Muga-muga Gusti tetep penjaga, jaga aku saka tindak seolo, jaga aku saka tindak seolo.